Halo guys, iki masak ayam. Iki ya ayam. Iki tak kecapi guys. Kuespat digoreng. Ayam. Ditunggu-tunggu. Tunggu ya guys, hutan guys, hutan ini sego kure guys, sego kure si ayamnya arep mateng, sego kure. Sego kure guys, kayak salam, yang salame guys. Digoreng mantap sekali, enak salame, enak lawase ben ramis. Sopo lenjangan sembarang barang kok amis, aku ora tau jangan amis. Aku nggih soto ya mangan ora tau amis guys. Nggih salam, nak nggih pamit nggih salam. Sedep. Sedep guys. Iki iwake engko digoreng ayame. Iki ayam dikecapi engko digoreng. Mantap. Ikan dome 10 sendok. Iki engko blok spak sodae engko dikei sedikit. Iki sapa. Iki jenenge vanilia. Asan vanilia sugar. Gula. Iki bak powder dikei sedikit. Engko dikei sedikit. Nah, carane gawe iki ngono mengko ndoke 10. Gulae putih sak sendok 10. Doke sik tuku ya. Gorenge wis mateng guys. Iki wis tumbas nganu telur. Wis tumbas telur engko gawe. Iki wis mateng sambal gorenge. Kang goreng ayam. Ayamnya tak goreng iki guys. Oke. Tak goreng. Iki tipak iwak pitik mambengi. Ya. Oke guys, sekarang tidak lengket ya, benar-benar baik, orang lengket. Iki kok goreng tempe, sekarang enggak lengket guys, sekarang api. Di ayamnya digoreng. Ngertek ngertek oke okay. Ini bagus masaknya matang jadi enggak lengket ya, persis bener wis matang ya. Singkong goreng tempe tunggu. Halo guys, iki wis ndoke tak kene ke tak. Iki pakine wis dikei broto karo gandum ben gak lengket ya. Tunggu.
guys. Focus. Klopo ya, klopo. By vanilla. Ya. Satu, dua, empat, lima, enam. Blek, ben rotel. Disuntak ya, makanya. Oke, tadi untuk ingin nih ini guys oke ada mungkin nang oven. Tunggu. Yo guys, keke wis jadi. Iki gudangan. Iki ndoke sik godhok. Guys. Iki guys, wow, iki suka anep ayahku, iki ayahku suka iki sama iki, tuh mantep guys, tidak lengket, sih tidak lengket ya guys, wow, what a surprise, sing ngomong gawe kue, iki lho. Aku iso apa wae. Iki ya guys. Iki mantap guys. Dadi guys. Bagus guys. Iki wis dadi ya guys. Enek sego kuning, enek gudangan, enek bakmi, sambal goreng kentang, enek serondeng, tempe, ayam.
Anak timun, ditunggu ya. Bikin gigi jari. Ayo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Sister. Well. Sister ya, Pak. Panjang umur. Pak E ulang tahun. Jason Twentek. Joy PS. 6 likur. Oke. Okay. 6 likur. Selamat panjang umur. Tak kayak Kiki. Wah, tutup. Siapa? Ya, waktu. Kiki. Penduren. Apa ngarani? Berkat. Berkate. Ya. Tunggu ditunggu. Ya. Klik meda tut. Klik meda. Guys, iki nggawe saus tutu nggo iwak iki ya. Iwak gotro. Karo tilapia. Sausnya kayak gini guys, bumbunya kental tau malian dikei kumasena. Kental. Gini nih. Loh, Bapak tadi gini nih. Dengan sosis makaroni. Kok sikit toh? Sore. So, mantap sekali guys. Iki aku ngene ayah sing ulang tahun ya, masak meneh. Kesini guys, tak kasih guys. Mantap guys. Gini guys. Allah.